Orang ngarit kok.
Aswe banget. Takone. Iya, gue bae. Hari ana, Bu. Hah? Godong sewu. Dene godong sewu sih. Godong sewu ya lakane ana jane iya iki ana godong. Di sana. Ini ana godong sewu perak. Iya bareng-bareng. Pangan tuh. Ayo. Kemana deset? Aturin deset. Di malam lurut ya. Karena ya, aku tetap